Jakarta. Jakarta. Sing disuwun penyanyi Mbak Era sing nembang. Oh, Mbak Era. Yang mana Mbak Era? Di niki sing kotak niki. Oh iya, di Sepati. Bintang kecil di langit yang tinggi. Makanya menghias angkasa. Aku ingin terbangkan matahari jauh tinggi ke tempat yang barakah. Bintang isu. Semene iki bintang kecil. Tegese sepote. Waduh. Dawuh malih. Waduh. Nggih. Ngopo kok dikebut-kebut? Kan wis lengganan dadi untuk gratis ongkir. Gratis apa? Gratis ongkir. Mbak Ira wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Sugeng Ira. dalu Mbak Yu. Yes, pokoknya sing penting Nah, ya nak sehat nak. Ngopo? Apa? Sugeng dalu. Kan jenengku ki Subau dadi Sugeng dalu. Nggih. Nek kok cetroman nggon Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nike. Sugeng dalu nak Era. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah ketemu ning Sugeng dalu. Sisan tak cetrakno. Kita le marem dong iki. senengane ya. Mbak Ira. Dalem, dangu mboten pinanggih Kang Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngopo? Mantan opo? temen Facebook. Berarti bar tak blokir ya. Lah iya mau ngapain wis tak gadekke. Sing biyen to. Sing biyen. Nek sing iki malah dikom ringso. Oh iya lho kan. Telu HP ku ki. Wah, 3315 karo Tak dek HP. Lho sing penting kan bisa berhubungan. Ibu persong kabeh.
Nggonku ngenteni janji iki prasetyan ning ati kadung tresna mring sliramu jongong ayo rangeling dinawan wektu katon rapisa ilang saya suwe saya rada ruwen najan mung tansah gadang ati samar yen sliramu ora kelingan wong ayo tak anti kepica semaya wae aku tresna karo kowe pekane atimu saya gawe kala iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen turut nyane sliramu ukuraning tresna kudu bondo nanging lungiting matur nuwun iya leren raketang sakwetara wektu nduk iya korong rong jam ngono iya aku ya sakwetara wektu kok ya iya matur nuwun aku sak kanca sadurunge ya senajan to randhat nduk iya kepiye mak ngaturake kula nuwun ana ngersaning para warga masyarakat ing dusun Kranggan Desa Ngeposari Kapanewon Semanu Kabupaten Gunung Kidul kene iya mak ya wondene para warga masyarakat Kranggan kene kepareng nimbali awake dhewe sak kanca kanthi kahanan sing banget yang semaki lan mbombongake ati nduk iya katitik iso pinanggih nyawiji dadi siji karo para warga masyarakat Kranggan kene iki mujudake rasa tentrem sartane mujudake rasa ayem merga wis kaleksanan karo para warga masyarakat ngadani upacara adat ingkang winastan bersih dusun ana ing dusun Kranggan Ngeposari Semanu kene iya mak ya tegese para warga yen to bisa makempal dadi siji ning kene nyekseni awake dhewe iki padha karo para warga masyarakat tirakat mengeti marang bumine ingkang diresiki ya dibersihi ya mak ya bener merga sing jeneng bersih dusun kuwi dudu kok
nyembah marang sakliyane Gusti kuwi babar pisan dudu. Iya. Bersih dusun kuwi mujudake rasa syukur para warga masyarakat. Nggone wis diparingi hasil tetanduran, hasil panen sing luar biasa saka ngersaning Gusti dilumpukke dadi siji didongani sarana upacara ritual kenduri lho. Iya. King ora liya kejaba mung ngaturke panuwun ngersani Gusti merga wis diparingi hasil bumi wujud apa wae ingkang melimpah. Bener Mak ya. Ora kathah lumpen awake dhewe ngaturke panuwun. Iya. Merga sangka penjenengane para bapak-bapak panitia. Heeh. Setengah tahun kepungkur wis tindak ning gubuke awake dhewe. Oh lah ya. Rawuh ning omah ya Mak ya. Rembukan karo bapak gue. Iya. Matur nuwun banget. Iya tanpa bapak-bapak kuwi ora iso tekan kene. Iya. Merga kejaba kuwi ya wis dikodratke dening Gusti yen to kita ini nampa kewajiban ngemban dawuh sartane amanah saka warga masyarakat Kranggan. Oh iya. Ingkang ora kena keri awake dhewe kudu ngaturake pandonga resaning Gusti. Iya. Kunjuk para warga masyarakat dusun Kranggan Ngeposari kene. Heeh. Sebabe Ayo muga-muga nggone para warga masyarakat padha kaleksanan nganakake upacara adat bersih dusun iki wiwit bengi iki nganti sak teruse ya selamasin lho. iya. Warga masyarakat among tani among kisma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane iso dukut 1000 tuwa ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh Allahumma amin. Amin. Ingkang padha dedagangan ingkang padha duweni usaha arupi apa wae batu alam kene iki sentrane batu alam lho. Oh iya. Muga-muga ya pinaringan lancar laris sukses ngrembaka usahane kabeh wae. Amin. Ingkang padha ngasta kebawat keperintah ana ing pamarintahan sipil lan negara muga-muga diparingi amanah, diparingi istiqomah, diparingi ganjaran sing melimpah, uga diparingi undaan bayar lan undaan derajat. Amin Mak ya. Ben lancar rezekine sok tahun ngarep nek iso setiap tahun kudu dan harus mengadakan upacara adat rasulan minimal wayangan. Oh iya. Ora kudu kok nimbali awake dhewe, kabeh dalang kuwi apik, kabeh dalang kuwi prayoga lho. Iya. Sing penting ki pandongane karo sengkut gumregute para warga masyarakat. Ah iya. Kaya omong dakik-dakik kaya ngono ki apa kira-kira kowe iki tumus leh mundunga. Weh, aja sok ngremehke, aja sok ngempukke watu ngatoske banyu lho. Sebabe Wong kuwi girilusi jalmotan kena kinira. oh iya. Sartane dongane kanggo warga masyarakat dusun Kranggan kene gandeng Gusti kuwi maha mengetahui lho. Iya. Mula awake dhewe nyuwun ana ngersaning Gusti. Gandeng Gusti kuwi maha mengetahui, mula kang saka kuwi muga-muga Gusti tansah nyukupi marang apa kang dadi kebutuhane para warga masyarakat. Mbah kuwi kebutuhan jangka panjang atau jangka pendek, mbah kebutuhan saiki utawa sesuk sak teruse Gusti Allah tansah nyukupi marang kebutuhane para warga masyarakat dusun Kranggan. Gandeng Gusti Allah kuwi maha mengetahui marang apa sing dibutuhke warga masyarakat. Amin. Iya. Kejaba saka kuwi muga-muga ya tansah semula ranggane Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing dusun Kranggan kene tansah ngayomi para warga masyarakat. Amin Mak ya. Ngaturke panuwun dhateng panjenenganipun Ibu Bupati Gunung Kidul mau kepareng nglenggahi lan nekseni. Iya. Senajan to sampun jengkar ya karang bengi iki nuwun sewu nduk. Nek mung 50 titik wae ana wayangan ning Gunung Kidul kuwi. Iya. Dadi ora mokal yen to panjenengan Ibu Bupati kuwi ora iso nglenggahi tekan sesuk-esuk merga iki jadwale schedule kuwi kedah berkahi wayangan sak Gunung Kidul iki mengko dirawuhi karo panjenengan Ibu Bupati Gunung Kidul panjenengane Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih SEMP. Iya, ibune awake dhewe. Piyai budaya nduk. Iya. Rawuh ngrawuhi pahargyan ya
pahargyan wayangan pagelaran budaya ki mesti panjenengane ngrasuk busana kejawen. Arang-arang lho ana bupati sing budaya kuwi. Lah iya Mak ya. Kuwi tegese bupati sing tansah mikul dhuwur mendem jero marang budayane dhewe. Oh iya. Gunung Kidul utawa Ngayogyakarta kuwi duwe busana adat dhewe. Iya. Mula sebagai wong yoja kuwi ya nek ngrawuhi acara apa wae luwih-luwih kuwi nuwun sewu. Mangkat bupati ya nek ngrawuhi pagelaran apa wae ya sing kaya contone penjane Bwendah kuwi. Iya. Kejawen Gagrak Ngayogyakarta. Oh iya. Aja malah nganggo busana pulau liya. Iya. Sapa kowe? Roni kok. Matur nuwun panjenengane Pak anggota dewan panjenengan Pak Agus rawuh lenggahi. Matur nuwun. Panjenengane Pak Penewu Semanu ya rawuh, piyayine gagah piteksa gudhek wong Simbarjojo. Ah iya. Forkom Pimcam Kapanewon Semanu rawuh. Heeh. Pak Kapolsek Semanu, Bapak Komandan Ramil Semanu rawuh. Pak Lurah Ngeposari dalah Ibu Dukuh dan Bapak Dukuh rawuh. Oh, matur nuwun. Aku mau wis ketemu karo Bu Dukuh ning transit. Teko ki aku dirangkul, Nduk. Weh. Rangkul ki tak kira nek menehi amplop apa piye lho. Jebul amplopku ning sak ki mah ilang. Weh. Ora lho Bu Dukuh guyon lho kula ki, Pak. Ngaturke matur nuwun Bu Dukuh kuwi. Iya. Telaten kok ya. Dadi Dukuh kudu telaten pancen bener. Aku sesuk paling ora nek aku dadi presiden kuwi ya kudu sing Iya. lho, ora apa-apa ndek cita-cita setinggi langit. Oh iya. Mesti ra kelakon. Ah iya. Padha wae kowe ki ora. Iya, matur nuwun ki ngaturke panuwun ngersani bapak-bapak panitia lho. Iya. Bu Dukuh, Pak Dukuh matur sembah nuwun minangka pelindung. Iya, penasehat penjarane Pak RW. Karo penjarane Pak Murdianto. Ketuane Pak Timbul Sabarno karo Pak Suhardiyo. Pak Timbul ki sing mau kepareng MC kae mau lho. Oh iya. Piyayine semu kah. Tindak ning omahku ki ming meneng wae ta aku wis kemekelen dhewe. Sebab piye? Lah piyayine ki nyenengke kuwi lho. Heeh. Jane. Mbok daftar dagelan mawon jenengan kuwi. Lucu kok ya piyayine. Pak Timbul Sabarno matur nuwun. Kuwi nalika semana rawuh ning omah awake dhewe. Oh iya. Sekretaris 1 Pak Medi Rawanto kalian Ibu apa bapak iki? Dwi Windardi. Oh iya. Kalian bendahara piyambakipun Pak Basuki lan Pak Ahmad Maizar. Iya. Ki ngaturke salam-salam nggo, Nduk. Iya. Utamane kanggo warga masyarakat Dusun Kranggan, uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul iki sing sesuk aku bali saka kene iki bablas ning sekolahan. Oh iya. Ndara pujian ya Mayam. Saku ora arep dandan, ora arep salin, ora arep apa wis ngene iki aku arep. Lah iya. Ayo men entuk turu ayo. Wis sak geleme dhewe. Iki ana request pamundutan. Saking RT 01. Wah, Bu Timbul. Oh iya. Nyuwun lelagon Lintang Asmara ingkang nyekar Mbak Niken kalian Mbah Baut Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun nggih dipinangani. Terus niki saking Pak Kadus Mbah Turetno Wonoginten. Oh iya. Wonogiri kok. Wonoginten men sopan. Ngaturaken salam budaya. Ansel laras mugi saged lestari. Nyuwun lagon azang-azang mugi warga masyarakat Kranggan tansah rahayu slamet kasembatan kang jinangka tebi saking sakit Sukerto cinaketa rejekine amin. Lajeng saking Pak Diratno ingkang mapan ring Bekasi nyuwun langgam rengu ingkang minangkani Mbak Era. Oh ya. Ngedi pinangkani Mak ya. Ben kuwi sengaja kok, Nduk. Apa? Beduke dipisah karo jaipong ki men sing beduk bisa ngulir budi ngasakati wasan. Oh. Iki mae kok wong gerang ora. Udu aku sing ndekek kono kok ya aja nyalahke aku. Iki awake dhewe ora dhewe. Sebabe
neng limbukan iki awake dhewe dikancani karo Mbah Baut karo Mbak Niken. Iya. Terus mengko ning gara-gara isih ana pakdeku saka Wonoginten. Sapa? Menjane Ki Gareng Tralala. Weh. Engko gara-gara rawuh. Oh iya. Ya engko men berkah ya. Ki disepati nduk munggah panggung. Sapa? Jane Mbah Baut. Heeh. Karo Mbak Niken. Slendro, Dik. Dik Hayu. Nggih. Seperti apa, Mak? Serampat, monggo. Serampat tilangnya, Mak. Joget sik, Mbak. Salamane mengko. Sudah galu padang lagi. Ketoke nek dipangku ngene gek meneng. Tur yo lek arep polah wi kepiye ning ngene iki. Kira tengen begunungan. Ayo sing pola sing cilik kok ya. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, Mbak Niken. Terus pundi kabaripun? Awit berkah pangestunipun mangke rayu wilujeng sehat, Mbak. Alhamdulillah, Mas Dalang sehat. Alhamdulillah sehat, Mbak. Wah. Alhamdulillah kok sekarang langsing ya. Dangu mboten pinanggih kok Nggih. langsing terus aurane ki jos ngono lho. Benten lho kula salaman cobi Amit sewu, salaman kali Mas Dalang. Pripun? Lho, Amit. Lho, salaman we Amit astane kemlemet. Parfume genah parfum larang. Coba Parfum. lho. Iki kok aku salaman kil-kilan ngene iki, Pak. Parfumku fresh care. Ya beda usia kok aku lembut. Yo. Lah jare mau anu Ono mentok nyekel gagang apa nek garan wayang iki jenenge? garan wayang. Napa? Kapit. Gapit. Lah kene linggis.
Kon alus kepiye? Beda kene jurusan pergoblokan. Kok pergoblokan to, Mbak? Bego. Eskavator kok. Kae eskavator kok. Eskalator sing nggo ngitung. Kae kalkulator. Angel nek iki angel. Yakti wani ngundang-undang aku goblok. Ampun to. Ora apa-apa, ora. Ingkang Baken. Kowe ku ketok pinter ki mergo aku mekalah dadi wong goblok nata kandhani. Coba aku pinter, kowe padha paling wipti-wipti. Apa 50-50 ki? Tangel lamun. 50-50 ki padha-padha 50-50. Uman ora ya nyelawe. Kula sowan kalian bojo kula Baut Nggih, Mbak. wonten ing Dusun Kranggan, Desa Ngeposari, Kecamatan Semanu, Kabupaten Gunung Kidul. Ras. Alhamdulillah. Oh dawuh, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng rawuh Pak Dewan, Pak Agus. Ada yang bisa saya hancurkan, Pak? Kok hancurkan? Bantu, Arep bantu. bantu apa sugih kono kok? Nggih. Oh iya. Siap-siap wonten nawala menapa? Oh. Wah. Oh, iki. Nggih. Oh. Genah salah alamat. Kepiye? Iki mangke diwaca sing cetha. Lho ngaku ki ra iso maca ki malah dikeki tulisan. Lah genah salah alamat iki. Nggih tak wajane. Mulane tak WA ki balese nganggo voice note ya, Mbah. Lha mboten saged. Ning niki kalih dinten niki jenengan mboten saged WA kula. HP kula klokom soklin. Lah kok dikom ngapa? Lah sak HP sini iwak kabeh kok. Anggere terbuka storine iwak. Wah ambune waduh WhatsApp. Gek tak kom soklin tak tinggal ngomah. Dikom yo rusak HP-ne. Sing penting wis ora mampu. Ngestakaken dawuh saderengipun uluk salam. Salam kagem warga masyarakat. Kagem warga masyarakat mriki merti dusun ya Pakmu. Merti dusun utawa bersih dusun. Ngodinongo kula kalian bojo kula ngalap berkah. Mugi sedaya pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ayom-ayem toto titi tentrem. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Liyane dusun Kranggan ora iso nanggap wayang Ronggon. Lah kok Ronggon? Kae. Kae iki layar Pakmu, layar iki disoteng terus kae ning layar. Cara biyen layar tancep. Kayak iki kepiye wayangan kok ram anu di inisiatif gur nirokke aku wae aku. Iki proyektor, men sing lenggane kono ki ketok. Aku mau anggere ngene lho kowe melu. Iki kepiye lho ukur nedak wae mbok yo mandiri aku ngono. Mbok ampun ngono kuwi lho. Ngapunten Pak Dewan, Pak Agus. Anu amit sewu niki bojo kula tetep angel. Kula kandhane tetep angel. Kepiye carane to, Pak? Awake dhewe iki merajakke warga masyarakat. Ditimbali wayangan dalange Mazda, Mazda Yusuf. Iya. Lah terus kepiye carane aku online klambi men sesuk ki ketok leb-leb ngono. Lho ki tak rewangi men nganti kitir-kitir ngene iki men apik. Lah kok jenengan isik spray. Nek ngeten iki pripun Pak Dewa? Niki tesih spray Mickey Mouse niki lho Pak Dewa. Lho ora telat wae jane ngentosi sing pesenan kula. Dereng dugi. Pesen apa? Yo klambi jumakir urung teko. Biasane Kok jumakir sing tukang ngeterke lho. gratis ongkir. Kok jumakir? Jumakir saiki mayang yo an. Oh lah nggih. Karamojo kono. Senengane. Luar biasa lho dalu niki. Dua titik pertunjukan. Di Gunung Kidul. Gunung Kidul ki Punjul mampu. asline punjul. Oh, asline punjul. Gunung Kidul mampu memperkerjakan. Alon-alon. Memperkerjakan. Nah, sekitar 1 juta lho. Lah umpamane kene iki kro ki 30 umpama. 30. Ping 22 pira wae. 30 ping 22 kuwi swidak 6. Lah, kok swidak 6 kok. Lah yo nek 30 ping 22 ki arak pira? Dedek 600 swidak. Lho, 600 dina iki nyambut gawe lho, Bu. Ya alhamdulillah. Umpama ngene iki amben minggu. Ora iso tuku lemah. Alhamdulillah. Iki sing jenenge tetembungan nguri-uri budaya Jawi, melestarikan budaya Jawa. Termasuk Pak Dewan ini, Pak Agus, piyayine mau masyarakat, kemudian ada pertunjukannya apa sesuk dalang. Oh siap. Siap. Saya bantu siap. Selain itu juga selalu mengentaskan kemiskinan. Kemiskinane sing Lah niki jero niki. Niki program pokok.
Kula wacane nggih Mas Dalang. Nggih Mbak nih kan. Diwaca ben sah. Nggih. Maka dia ngedruke melih nek pun sah. Bersih Dusun Kranggan terselenggara atas dukungan serta bantuan dari Partai PDI Perjuangan. Luar Tepuk biasa. tangan. Aku nganggo peling kok. Terus entuk bantuan aku. Cocok iki. Menika Ingkang pangapunten. ingkang Karawan. Oh alah. Oh. Ingkang Karawuan Ibu Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti Nggih. Kuntariningsih dan Ketua Fraksi PDE. PDI ora PDI. Kok ndak kali BPD. Dan Ketua Fraksi PDI Erik Pak Agus Joko utawi Pak Dewan matur sembah nuwun. Alhamdulillah transparan keterbukaan matur nuwun peparingipun aja dijenengke saweran ning jenengno sedekah. Luar biasa, mugi berkah barokah nggih Pak Agus. Soalnya ini sudah tepat untuk sedekah. Alhamdulillah. Kaum duafa sampun wonten mriki. Matur nuwun pun lintu kathah ya kayak kene Joko Dadek sapa jiko ketiban gedhek. Ora masalah. Wong nenek gedheke kok. Jikuken jan ora masalah. Gedheke gur cilik ora masalah. Paling sak lembar. Nggih. Nggih. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Yu cange yu limbung. Bungah ra kaya bengi iki aku. Nggih. Terus pundi? Pripun? Ing atase ming sak aku bintang tamune penjane Pak Sri Susilo Tengkleng. Wah, elok tenan. Lah niku mangkene bar tengkleng niku terus anu gule terus tongseng sate. Mboten tegese Pak Tengkleng Pak Dalang niku kan wonten Pak Dalang Tengkleng. Jenengan menika lho, Mbah. Kok kula to? Heeh. Lha ya Jenengan nganggo iket solo ngono kuwi persis Pak Tengkleng. Wah. Berarti men aja persis amit dicopot. Nah. Lah padha malah. Lha kan men bedane. Iki kur karene kayak ngene wis padha. Lho iki ketendilan iki. Nggih. Kesaken jawuh wonten pamundutan lagon menapa? Iki oke, Mbak. Oh kathah. Niki saking tolong diinformasikan. Nah, terjadinya ringgit wacucal amarga angsal dukungan dana saking padha wae, padha wae. Sami sampun kula waca wau nggih. Tembunge kok terjadinya. Terjadinya. Kaya tragedi apa, Mas? Nggih. Oh lha niki wah. Kula nggih pikantuk. Nah. Nggih. Waduh bahaya, Bu. Lah ngopo? Surat kaleng. Urung jerone kuwi paling jerone. Lho rene Kene. tulisane kaya. Nggih. Nah, kalenge utuh. Nggih. Nggih. Nah, iki kaleng paragon iki utuh. Wilujeng dalu bucange Nggih. saking seni reog sedya budaya Kranggan. Berarti seni reog jerbong jingpong jerbong jingpong jer jing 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 jer jing tak jing tak jing jer jing jer jing jing tak jing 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 Saul. jing jing jer. Oh, wong tua wirang malah bungae pol. Lah iki kan reog kan ngono kuwi. Badhe nyawiji bawa podang kuning. Matur nuwun herek-herek ETM. Iki wacane kepiye? ETM. ETM. Etrem iki, Bang. Astaga, etrem. Janet. Etrem ngejokan. Nek nggon aku etrem ki marem dadi ngejo marai etrem tenan. Nggih, Ora bae. Ora gawe lekak trik. Lah iya ya. Zone. jan sepole kene ETM tenan. Etrem. Nanti menapa meleh menika? Iki Dawo Pak Dalang. enten awala. Sabar. Dalu, Mas. Nggih. Nyuwun tembangipun Sri Deman dipun bawani. Oh, nggih. Katur dumateng Budukuh Ibu Krisyanti, Nggih, Bu Bapak Kris. Murdiarjo, Roko Mas Harga Prawiro, kalian Roko Mas Sarno, Roko Mas Timbul Sabarno, lan sedaya masyarakat Padukuhan Kranggan. Mugi dados panglipur sak metawis. Ya. Saking kula Pak Wasino. Notabene mbok bilih kepareng ingkang bawa kula suwun Mbah Kino. Oh iya. Oh, nggih. Ya diaturke. Mbah Kino ki saking Jepang. Kino. Mbah, Mbah Kino. saking Jepang sik bawa mangke. Oh iya. Mbah, kino. Menapa rumiyin menika ingkang pun aturaken? Podang kuning kuning. ingkang badhe Ingkang badhe nyaliraken. bawa monggo, kang badhe nylayaken Bawa. iki wau. Bawa. Podang Erek-erek kuning.
Sik bawa Pak Ipim. Ki janjane ya sapa ya? Monggo, Pak. Pundi, Pak? Ipim. Monggo Pak Ipim napa Mas Ipim napa ATM? Anu Pak disebul nek ngetes mic ngene. Oh nggih Pak. Waduh. Duh ampun to Pak. Kok malah bekos. Lek wong nyebul niku nggih werni-werni. Oh nggih. Enten sing Oh nggih. Oh. Iki sawetawis bucange wilujeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Dereknya wiji teman kemawon kula salah setunggaling panjang kuyung. Nah, Iki apa ya iki? Ngajeng Pak ngajeng. ngajeng. Lah jenengan ngajeng sing ngendikan dah. Iki salah satu sing salah loro ning kene. Yun papunten sawetawis pitepangan kula salah setunggaling panjang kuyung seni riyaya budaya saking Kranggan. Nggih. Kula wau nderek pentas ngregengaken swasana sambut kalian kadang warga masyarakat Kranggan merti dusun utawi rasul. Nggih. Sedaya sampun kalestarenaken mugi dados panglipur dhateng kadang warga ing Kranggan sedayanipun. Allahumma Amin. Nah, bar ngene iki yo metu kisah ki kok. Kuwi nek genduren monggo Pak bawanipun. Nyuwun pamunten sak kamat-kamat mengke dibantu nggih. Oh nggih, ini urip kula menrekoso ajeng bantu tiyang sanes kon. Mboten pripun-pripun. Kalau mangsane wong cilik ya mbantu wong gedhe. Nggih nggih nggih. Najan wujud temong peksi. Walaupun hanya seekor burung. Kenapa seekor burung? Iya. Diterjemahke lho Pak, Kok terjemah. iya? Ono ngono malah gelut iki malah. Terjemahkan bahasa Jawa, bahasa Indonesia, jenengan bahasa Inggris. Nek yo kono ki entuk ngeyel malah. Monggo Pak. Gawe talining bronto Membuat talinya berantak. Berantak ya apa ora? Berantak. Beranta itu cinta. Cinta. Oh ya cinta. Iya. Kok mengi Kok iki ya? aku enak aku. Alus manis terembrak ati. Halus manis merak hati. Bahasa Inggris. Kudune ki Halus manis merak hati. love you. Cah cerdas e. Bahasa Kok Inggris. meng love you? Loh, lah kan cinta. Merati kan cinta. Alus ki smooth. Alus smooth. Oh, alus ki semut. Manis. Aku wingi dirubung barang alus. Dirubah semut. Pas menek kayak dirubung barang alus ki jo nyokoti ngendi. Semut, semut ireng, semut abang. Semut gramang. Semut nganggreng. Semut nganggrang, kerutu. Kerutu kok kerutu. Mbak. Ora kok semut sing gramang kae smooth. Smooth, yes. You know smooth. Alus. You know smooth. You can speak English. Yes, yes. Yes. Smooth. You know smooth. Smooth and hard. Ais. malah digusah gua. You like a banana? The dog. Inggrisku. Bagus, bagus. Dog ki bagus. Astagfirullah, Pak. Bagus, the dog, bagus. Mbah. Dok ki artine kire. Murah langsung hati-hati pangandikan. Berarti Pak Dalang ngirit drog kire. Anggara wiwit ke drog kire. Tegese bahasa Inggris the dog kire. Ngono kuwi ame 1000 kok Wong malah. ngapunten Pak, lah turune bagus Kok aja elu to apa-apa iki perlu Lan jenengan iki ketebian kok nggih. Lah pripun? Dog kan anjing, kalau banana pisang. Oh, benakno pisange.
banana. Wah, jane. Pisang ki benakno. Dadi tulung benakno pisangku. Monggo Pak pun lajengaken Pak. Kok merenah dhewe kok. Ora digedang ugur kari kulit kok. Goleki. Wes suwenggana kula lahana Sudah lama aku berkelana. kemana itu? Dalam aku berkelana, tiada yang tahu Berkelana. kemana langkahku. Lah tiru-tiru nang kae. Lah iya wong gambar nyoteng jenengan kok. Ning malah bagus nang kono lho aku. Lah iya wong ora ketok. Ketok imut aku. Imut ki tegese Wis ireng gek ngecumut. Ya ngapunten ngaturaken kagem panuwun ingkang tanpa pindan saking panitia dhateng kadang warga penontone sak here-here. Lah niki sing nonton niki piyayu dihere. Maksudnya kathah sanget lho. Bareng mirsani wayang dadi here-here. Saking monggo, Pak. kathahe. Saking kathahe nggih. Napa? Goleki. Goleki si podang kohone Ibu. tiba Ibu glutrek. Kae tiba. Aku yo ora dong kok ibu yo glutrek ngono. Kae tiba, Pak. iba bunga ing atiku Betapa bungahnya hatiku. Oke. Kok oke. Monggo, Pak. Bang ni mikir jeru-jeru. Nyanding. nyanding bisa dadi tombo monggo Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Asmanipun asli Pak Lah niku Sinten. mau jenengan pun kaserat wonten delantan petak niku ETM niku Mas Dedo. ETM ekonomi terlalu memprihatinkan. Oh. Napa sebabipun kula lahir tahun 93. Oh, lha niku didum loro mawon gek 80. Iki tahun kok Tahun, jadi jumboke kalian kawon Iki tenan. karek nembang apa sensus aku yo ngono. Matur nuwun, amit sewu Pak Edem leres nggih. Sehat selalu Pak Itri. Iki daya-daya nuhoni menggah menapa ingkang dados kesanipun Pak Ardio. Oh, Wau niku kula Pak Ardio sanjang, Pak Edem sampean kok wani munggah panggung ora? Wani. Wani, aja menegur munggah panggung. Lah iya munggah liyane wae ya Rod. Nah, munggah liyane yo dadi masalah. Masa utawi semanten nanggenipun kula paring panglipur kirang langkungipun nyuwun pangapunten mugi ringgit watucal dados panglipur dhateng panjenengan sami sedayanipun nun. Matur nuwun. Jurjeng jingjeng jurjeng jingjeng. Pun oke mau siang wah jan. Matur nuwun. Nggih, Pak, sembah nuwun. Mangga. Ala kadir. Napa Pak? Oh, tah. Iya. Nggih, yo. Ayo Mbak, dikancani karo Mbak Niken sing teko keri dhewe mau. Oh, sinten? Kula dikancani sinten? Mbak Niken, Oh, berarti double niken. double Niken berapa? Nek aku niken Sarintem, nek iki niken Sia. Sia. Iya. Niken Sia. Nama pendek. Nama pendek, nama panjang? Niken siapa namamu? Iya. Sini ya. Ayo, Sepati. kene nak, kene nak. Kene nak. Wes, ngono wae. Ngono kuwi. Latihan sewengi iki ngono kuwi. Iki garapan anyar iso ngepen jenengan lho. Biasanya tak dung tak Tong dung. Ngono, nek ora kuwi. Gak disudo. Ora klimak ya, Mbah. Ora. Tidak ada kuasa.
Mbak Nika wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak. Minangkani pamundutan menika podang kuning. Monggo pun aturaken sareng-sareng. Nggih niki sing ngaturke tembangipun panjenengan. Nggih. Tadi tengah mriki Dik. Kula tengah. Tengah. Tengah nggih. biasane jero iki. Mboten napa-napa kita isih jero lelakonmu no ya. Kok ya pas men. Wah, pas aku ki maca TV kok ya dadi ngerti. Delok nek TV. Jare ra iso maca. Oh iya, Dik. Ada penerjemah. Oh. Monggo. Ya, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang ora dosa esuk awan nganti bengi Man yen nganti liya kang nyawa keleyang-keleyang tak sawang mencok ning jangan tak rinding saka kademen sarambi ngoceh dheweke malih bencokan tak sawang kuning agawe dikerku komeng seret ireng tak sawang bunga yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku kewalian yen si bodangan duduk ati kebranan ora nandung hatiku sansaya nani sumbi katulung bedo ayo sing tak sayang
Iki ya karang bandangan terus amben wengi. Ya awan ya bengi. Ya awan ya bengi. Lagi musime ya ngendi-endi ning hajatan ning kehargian ya ning. Pokoke alhamdulillah. Alhamdulillah pinaringan sehat bagas waras. Nggih Mbak Niken. Nggih, lajeng wonten pamundutan sampun dipun aturaken Mbak. Sampun sah. Nggih. Ayo, iki ana tetembangan saka pamundutan saka Bekasi. Oh iya. Oh dari Bekasi. Jakarta. Jakarta. Sing disuwun penyanyi Mbak Era sing nembang. Oh, Mbak Era. Yang mana Mbak Era? Di niki sing kotak niki. Oh iya. Di Sepati. Bintang kecil di langit yang tinggi. Matanya menghias angkasa. Aku ingin terbangkan matahari jauh tinggi ke tempat yang barata. Tangis. Semene iki bintang kecil. Tegese sepote. Waduh. Dawuh malih. Waduh. Nggih. Ngopo kok dikebut-kebut? Kan wis lengganan dadi entuk gratis ongkir. Gratis apa? Gratis ongkir. Mbak Ira wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Ira. Sugeng dalu Mbak Yu. Iya, pokoke sing penting nah ya nak sehat nak. Ngopo? Apa? Sugeng dalu. Kan jenengku ki Subau dadi Sugeng dalu. Nggih. Ning kok cetha men nggon Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nike. Sugeng dalu nak Era. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah ketemu ning Sugeng dalu. Sisan tak cetrakno. Kita le marem iki. Senengane ya. Mbak Ira. Dalem, dangu mboten pinanggih Kang Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngopo? Mantan ngopo? Temen Facebook. Berarti bar tak blokir ya. Lah iya mau HP ku wis tak gedhekke. Sing biyen to? Sing biyen. Nek sing iki malah dikom ringso. Oh iya lho kan. Telu HP ku ki. Wah, 3315 karo HP. Lho sing penting kan bisa berhubungan. berhubungan apa? Dek nalika 3315 iki ora kokean kasus kok. Lah wingi barang HP anyar gek dodolanan gagang pitu do kere kabeh. Apa gagang pintu ki? Selot. Lah iya, makanya sing jenenge kudu iso mempergunakan sebagaimana mestinya. Oh iya. Dadi aja nganti tekan kaya ngono kuwi ora pareng. Berarti HP ini jenengan kena ngopo? Yo Kena ngopo? Nek nganu HP ku ono, HP ku geblokir. Oh, terus niki? Nek iki ketoke ora ndek HP no aku siji ku wong loro. HP ku ki bela sungkawa nggone kene no. Nggone kene geblokir gekku melu kene. Wis tuwa ki rasah cenanangan. Sing ngomong tuh. Lho masalahe aku ndek moto no. Coba nek aku wuto arep senanangan kepiye wong lek mlaku pengin. Kok iya ya bener ya yo. Gocek. Lah wong Pak. Ning yo ning sing di motor senanangan. Moto gareng ora tau. Malah dikemah-kemah ponakanku moto gareng. Oh alah mur. Mana Dan? Kok malah doya-layan. Mbak Ira mau nyanyi apa? Ajeng nembang nopo? Pamundutane wau wonten Rengu. Oh Rengu. Rengu saking Bekasi Rengu. Iya. Rengu dari Bekasi. Tak wacane sithik iki wonten mereka nyuwun tembang pepeling dipun kur. Oh iya. Kagem rencang-rencang bedamel shift malam wonten ing Gudang. Saking Pak Nanang Prasetyo Group Banyuwangi ingkang kala wingi peparing buah naga. Oh iya. Neng Banyuwangi wingi diparingi buah naga rong peti karo Pak Nanang. Oh, berarti pun saya gede sakniki. Wis entek buahe kari nagane. Lah iya. Kek nagane wis ora iso ngomong. Wis ora nggo pas iku kari bekos iki. Ki transfer 500.000, Mbak. Alhamdulillah. Berita yang menyejukkan. 500.000 tinggal sinten. Iki pemberdayaan kanca-kanca. Bener. Nek kanca-kanca emoh mengke kula dumke tangga separo ngoten mawon. Oh nggih. Kula tak melu kakak mriku mengke.
Kula nggih kanca lho. Kula nggih kanca nggih kalih kakang Pak mriku. Karyanto. Nah, kula niku kalih Pak Karyanto ngeten. Tegese kuwi sahabat. Sing ngomong sapa? Lah ngene iki Until terus ora tau cocok. ayo nak Dibawani, Mbak. dibawani rengu. Nek kono rengu nek iki tengu. Pas nyatane ya ora tengue bokongmu musuh aku ya entek cocak-cacel kok manten. Kepiang cekit. Bareng arep nyokot liyane wis warek aku. Gayamu ngono dipites yo mati ya tengue kok. Sing ngomong sapa pengen arti pites aku mlesep. Aja. Bareng arti pites belagonku yang mati iki kok. Ayo nak. Coba nak. Rina wengi dadi ati Bawa ngono kuwi rina wengi dadi ati ra kaya kowe rina wengi dadi comel. Apa ta kuwi apa ta? Bojoku, urusan bojoku. rumah tangga no. Oh. Dadi Kan aku. rumah Ya tangga. aja digawa rene, Mbak. Lah kula ki karep Wingar ora tak gorene ngetutno kok. Sing jenenge wong omah-omah ki ada kelebihan dan kekurangan. Enek-elekku ki aja diumumke ning. Nah, Lah nek ngono apike omahe didol wae ge rasa omah-omah. Lambrang sisan kan. Lah kok ngono nek diomongi senengane aja egois to. Wah egois, aku ora ngerti blas. Tegese aja menang-menangi dhewe dalam suatu rumah tangga ki nek ora nek Wingi iki menang wong loro, Dro. Goblok, kudu menangi dhewe ora wong loro. Menang-menangi dhewe menangi ya ijen. Ngene kok lho. Ben jar Cakep piye kowe? ora usah dicedhaki, aja cedak-cedak waakmu no. Aja cedak-cedak engko mbek wae. Ayo nak. tanapa Diajeng gawaranipun Kak. Garwani Padha-padha nggo nyantelke ra ya gawaranku kowe. kok nyantelke? Nyantelke atiku ning kene. Oh, ya, ya. kono ki tegese bahwa awake dhewe sik fragmen utawa gandrungan. Iso ora iso gandrung ora. Iso kulino ngamen. Jal. Kok ngamen ora iso. Ayo terus nopo wong. kayung yen marang Kok eman-eman mentek iki kaya luwak sing lanang malah. Astagfirullah. Wis kana Anu nak, Ora apa-apa. kedelake luwak lho Pak, aku sebagai bojomu wae atiku kemrenges. Ra gur kaya. Gur kaya luwak, berarti kudu luwak wong luwake ning kene kok. Gur kaya luwak tenan wae. Lah kecuali nek wong luwak ning kono wis beda. Lho wis nyenggol kene to. Iki lagi awal lho. nek dagelan kuwi tak unek-unekke iki aja jengkel engko bali mah stroke kok. Wah, malah seger strawberry, Kae buah. Setruk ki tegese sing ngene lho, ludira inggil kayak tadi. Oh, pinter. Tanggoku pegawai PLN wingi ora kesetrum, gur setruk kayak wingi. Swasane ngayelmu. Ah, ora ngayal ya ora mangan aku ki manutan ya bisa ngadek. Moh kalah. Lah ngendi ana lomba kok gelem kalah. Lah iki ora lomba kok, Oh Mbak. ya Ding, perjuangan. Baleni. Balen ana nek njupuk wong. Ayo Kang Mas. kayung yen marang slirane Kang Mas Bratong. Apa, Dik? Wah, lah ora wibawa. Broto kok apa Dik iki? Cara ngendi? Kuwi Broto Wali. Lah aku ki seumur-umur dadi ketoprak urung tau dadi satria kok. Lah dadi apa? Biyen ki dadi lutung. Ning malah ketok apik lutung. Broto kok cilik. Paling ora gagah gede dhuwur ya. Kok gede dhuwur ngono. Delok ngendi ana Brotowali kok gede ya kecilik ngene iki. Mas Den Mas Broto iki lho lak ya gagah gede dhuwur. Ah sing penting kan rasane, Dik, cilik. Rasane
Nek cilik teplak-teplak. nek cilik ora broto. Napa? Brutu. Ampun toh. Ben seneng aku los iki, Mas. Ayo terusno brotomu no. Kang Mas ku mawanging netra Kang Mas, Diajeng garwanipun Kakang. yen nyoto kowe tresno aku, Apa penjalukmu Cahayu? kae ana jumbo tulung jikokno rene Kang Mas. Satria kon jupuk jumbo. Ayo Kang Mas cepet ceket-ceket. Nurut. Karo wong wedok iki Ana nurut. jumbo Kang Mas tulung jipukno. Satria jupuk jumbo. Sak gelase, Mbah. Sak gelase sisan. Diajeng garwanipun Kakang. Aja meneh mung jumbo. Apa penjalukmu tak turuti wong ayu. Matur nuwun Kang. Iya, Mas. iya, iya. Nanging iki gelas enti Kang Mas. Gelase Kang Mas. Pinten-tan. Iki ki Kabeh. roman kok malah Matur nuwun Kang Mas. Pancen panjenengan tresno Iya, estu kaliyan aku ora kula. ngira jebul Satria ki seksi perlengkapan. Yen aku ngelak terus aku jikok gelas. Iya. Jumbone ning ngisor aku ora iso jengkel. Kowe ora milih jumbo sing endi? Sing iki apa sing iki? Gonamu ki utuh jumbo. Terus. Padesan radisi. Tas. Wis kegawa umur iki. Tas kuwi mergone Jumbo kok bengkeluk kaya ngene. tulung jumbone kuwi gawane ning dhuwur Kang Mas. Ning ngene Diajeng. Aku nek karo kowe ora nganggo perantaraan, tulung mangapa sisan. Sisan ora kajen aku. Ngerti ngono wae dadi dewan wae aku. Weh, angel dadi dewan Angel sembrono. kepiye lho? Pak Agus perjuangannya luar biasa. Dadi dewan pantes ora? Aku biyen ki jane ya arep Ya menang. jajal. Saket Pak Agus. Dodok, sapa sing ngakon ngono ki dodok Pakmu. Apa yang ngono iki pantes dadi dewan? Ada yang bisa saya bantu? Enggak. Nanti acara selanjutnya kita cancel dulu ya. Anu Pak Dewan, Iya. dalan kula dereng diaspal. Saya ada kunjungan. nggih. Iya. Kunjungan Maaf, atau kunjungan? saya foto dulu sama wakil. Oh. Sembrono, iki Pak Agus lho. DPR ki artine apa? DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Rakyatnya sapa? Jenengan. Lah iya berarti Pak Wakil. Saya lah ketuanya rakyat. Ya kan Pak? Makanya mesti Pak Dewan ini selalu mendekat sama rakyat karena merasa beliau itu adalah wakil rakyat. Bener. Lah iya kan Pak? Iya. Saya rakyat ini. Salim sewu. Kula tak foto Pakmu. Pantes ya. Aku tak foto dulu ya Pakmu. Iya. Salim sewu Pak Agus. Tolong Mas sirahe jenengan cali nggih dados. Mas Baut. Foto ra nganggo sirah. Nek Mbak Niken Nggih. niku wis ora apa ki ora. Wis kaya bas iki. Oh lah berarti Wis niku ora. sing malai melarat jenengan Pak. Lah batih dhewe ngeten niku rekoso Pak ngopeni. Wis ora Apa-apa njaluk apa-apa. Nggih, nganu jenengan damel pesugihan mon Pak niku. Lho maksudnya kan makarya nyambut gawe ngono lho Bu, nggih. Nggih, matur nuwun. Ngapunten nggih Pak. Nggih ngeten niku lampi dagelan niku jan kok. Yo ngapunten nggih Pak, astu nggih Pak. Sehat selalu. Iya ngalah dosaku ki mentah gedene iki. Lah piye? Lah kayak pengejo lek kemuni tekan ngendi-endi. Ngapunten nggih Pak. Ayo nak terus kena. Terus nono. Kondakku dadi dewan no. Ora mungkin. Lho ora mungkin piye? Ya ora Wingi ki nek tim suksesku pinter menang aku ki. Lah kok sik tim suksesmu ki aku lho Pak, kok kowe ngepal bojo. Lah sing goblok kowe. Lah kajare kon masang foto wis tak pasang foto. Lah ning masa ana wong kampanye kok foto 3x2. Kayak ting tremplek turut luwih ting nek arep kepano kepiye iki? Kan yo bener ora bloro Nek foto sing gedhe aja cilik-cilik Bu. Nyenil-nyenil. Kok ting tremplek? Foto KTP 3x2 ting tremplek. Lho, foto-foto kan ning ndi? Jane lebih selengkapnya ki dingin lho Mbak, dikeke ning dalan-dalan templeke orang hilang.
Oh, aku ngerti kok. Nyapa? Dia kan selama ini merasa kehilangan aku. Kehilangan kaya ngono ora upek aku. Weh, aja ngono, Dik. Oke sing kelangan ora aku ki tenan. Oh iya? Weh, nek sing urung do lunas utange ora aku akeh banget kok. Aku ya urung tak lunasi lho utangmu. 300 wis 6 tahun. Untung majer. Ayo no, terus Liyane aku ora wis. Jero ati kadung tresna tan liya amung asliramu sak temah loro has Bawanipun sampun katur, monggo langgamipun. Monggo, Nggih. Joget Mbah jenengan, Mbah. joget Mbak. Oke. Ayo yuk joget yuk. Ayo, joget yuk. Mbak Baut. Nggih. Goyang. Bojoku ben joget kayak aku sing nyekel kok. Ora ya jadi cekel ora kesurupan. Kaya dares wis sing joget kene ki sing nyekel aku. Mangga, rengu. Sejak ikatan remo wantarapan niku tene sampun aku nikoko katen seniki terbenten apa pancen sampun ing mangke prasetyaku nadyan geger balik waktu nanging kok apa yen kita jodohne bebasan saumpama kaya ngeneni kementake silake tatine rantang-rantang kaya dijejuwik makasan kontrak Monggo Mas. Ansor laras. Kake.
kaya supporter bal-balan ya yu. Ya iya. Sampean ya seneng deh bojo ngono kuwi. Deh kepepet no. Ya bahagia. Yo jane ora Jane nek ora kepiye tau. meneh. Piye ijek kuat Ora ora. kae duwe patang kedhok ning omah dadine yo tak pek bojo. Oh ngono. aja seneng sik. Ya apa? Kayak sertifikate ora nek sing nang omah. Wingi Bisa mampir, bar tuku lemah yu. Weh, lah kok keradong to no. Piye? Bar tuku lemah. Bar tuku lemah bojoku lemah apa, Pak? Lemah lembung. Nggo godhog-dog ke atas ke lho no. Lho nyatane cilik kok iso ngilangi pahit kok. Ngerti nih lho tuku lemah berapa hektar ngono Ya, lho. enggak dong. Jebolok lemah lempung Lho, lho kok raup sampean ngono piye? Lho. Kapok kowe. Ora kajen karo era. Lah aku ki nek kajen malah ora mangan kok. Coba aku dihormati cilaka uripku. Nanti ora kajen iki lancar. Berarti malah seneng diunek-unekke. Oh yo unek-unekno no. Seneng apa kok wingi tanggoku ngunekno aku terus nginep nang jero. Ngapa to? Rumah sakit. Ngono. Apa mbok kapake? Ora dekne nunggoni tanggane. Oh, ngertine nek mbok kamplengi lho. Ora, urung tak kamplengi dekne sebeda-bedru kok. Wis bekah beku ya. Iya. Wis bidu-bidu dek era. Era. Ayo digongke no ayo. Iya. Piye ngopo? Iya, ya. Wani. Ya, Ning kok ora jejerno. Ketoke yo dedep piadeke padha ki. iya lah nek umpama aku ndi bojo ora ki anakku sepiro ki ya. Lah kepiye? Kan yo padha cilik awal. Padha cilik apa dora aku kale Berarti mbok ngadeg. Gua nek kon ngadeg aja kene. Mbok ngadeg. Ket mau kok dijawili mbok dibales, Pak. Waduh kok dadi kasus. Dene lanang tenan apa ora? Kok ora wani bales ki? Ben nek nang goleki lanang ki aja kene. Di. Tendi. Ora wani. Ki Yo darah- lanang tenan kok no mosok yo iya Nek to. jimpitan ning dusune dadi tabungan lah aku jimpit iki dadi cilaka uripku malah. Oh iya ya. Iya. Berarti wedi ya wong lanang iki. Ora masalah wedi. Njur apa? Ngajeni. Oh ngajeni. Wong wedok kene diwani banggane sepiro? Oh. Ning wong wedok itu adalah lemah lembut. Oh. Kudu diajeni. Ngono. Awake dhewe iki lemah lembut no, nek bojoku ki lemah bladuk. Lendut. Lemah. Ayo Piye? Dek terus. Pon pemuga sing penting jenengan seneng men kula mboten masalah. Kita bahagia ya. Lemah sengketa nek. Lemah sengketa wae tulisane disita. Nek kowe iki mosok kok ngene lemah sengketa. Lah apa? Ngoten iki warisan. Iya, Warisan iki dadi sengketa ngono lho maksud iki. Lemah petang kedhok ora nek sertifikate. Mobilin jenengan 5 kaya BPKB-ne mbah kan Mbah berarti kan. Enten ngomah niku mboten kerasan. Gek terus Golek omah sing apik, omahku kan ora apik, ki golek sing kok ngomong tingkat. wae tok sekolahke BPKB-ne. Lah ben pinter wong aku sekolah ra selo. Ora selopo ora iso. Malah jenengan ki keporo rameng sekolah. Rongkolah kok bocor kayak nganti. Ayo mangga. Ndake Mbak. Nggih. Menika rengu sampun Mas Dalan. Nggih Mbak Era. Terima kasih Mbak Era. biasa. Matur nuwun, piyayine cantik. Cantik. Gesit terus ya langsing iki nom-nomanku mbiyen ngene iki, Pak. Lah mbiyen kok ora tak formalin. Ya nom-nomanku ngono kuwi. langsing lho. Ning gandeng petuk jenengan gek mblungkrah Ora ngene. apa-apa, berarti kan uripmu makmur. Aku tanggung jawab. Oh, Wong lanang ketok lho, aku ya langsing. langsing opo nek kuwi Ungkris-ungkrisen iki ora. setanting. Tunggale sing nyaron kal. Ya ora apa-apa wong jenenge mriyatinke keluarga kok. Prihatinke bojo. Adimu lho Mbak. Pundi to? Sinten? Siapa jenenge Dik siapa? Dik. Oh, Dik Aji. Ya alhamdulillah Pak, izin dadi. Lah tanggoku kae
ora sida ndadi. Yang apa? Miskran. Halo Le. Wah. Lajeng wonten pamundutan menapa malih? Napa melih yukane Yulimbu. Nawala saking Pandakyu Mbatur Retna Wonogiri. Ya. Oh, Wonogiri. Ngaturaken kagem masyarakat Kranggan Ngeposari Semanu. Mugi tansah pinaringan karahayan gemari paloh jinawi nyuwun lagunipun mari kangen. Ya. Kagem masyarakat Ngelampeng Mbatur Retna terkhusus Pak Kadus. Mugi rasulanipun lancar. Amin. Tahun ngarep saged nanggap majizom. Amin. Ya, pantungan Nduk. Iya. Ki mau, Mbak, diselani sing kursi ki. Iya. Menapa menika pepeling nggih? PPL. Oh nggih, pepeling. Kur. Bunga ringan iki. Bunga ringan. Kur ki tegese iki bareng-bareng sing nyanyi ora teges kira pengajian. operasi. Tak kira pengajian. Kur kulino. Kulino utang apa piye? Aku kira utang Mas ra tau ngisini-sini laris kok ngutang. Ora ngono awake dhewe aki bar tanda tangan. Kayak iki pinjaman ora utang aku sen. Padha wae. Padha wae. Kok utang. Sinten menika? Lho, sareng. Sareng-sareng. Sareng. Nggih. Kur ki bareng. Kur bareng. Pepeling monggo. Monggo pepeling, Cok. Monggo, Mas. Ansor laras. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Monggo sareng-sareng. Wis lantine tansah dielingke. Wis lantine padha nindakake akan sumangga wayahe sembahyang nata diwake gawe pangeran sholat hati takae agomo limang waktu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sayyidumanina luwih sampurna yen sholat saya tinggalake perintah muka Mari lagi sadang lepre. ayo dene sholat sunai ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen Monggo, Mas. Monggo sareng-sareng. Sholat hati
Alhamdulillah kasembadan menapa ingkang pun kersakaken kepiling sampun pun aturaken. Lajeng tasih wonten menapa malih Mas Dalang. Lah, pelok diwalik pelok. Pelok apa? Pelok barang apa? Pelok 6. Pelok 6, Pak. Pelok racing. Ngerti ku pelok racing. Ana Mbak Via, Mbah. Oh, Mbak Via. Ya ben maju ning Mbak paparan. Via ki nama pendek. Nama panjang Mbak Via Patuk. Mbak Via gitu. Ojo wani-wani karo iki. Kuwi mbrakot kuwi Mbak mergane. Ayo no, ayo no. Ya. Duh, anggere Disewati. manjer ngene iki wis wedi aku. Kowe aja tak pangan. Oh tak kira arep mangan apa kowe mau. Parfum. Oh, wis ngene iki tak kira arep mangan parfum. Lah kudune kok sik to, Pak. Paling ora yo gawane parfum. Parfum. Kuwi parfum. Lah ki gawanmu ki Tremos pink. Astagfirullah. Pilih harja Paling ora ki gawane ki yo parfum men wangi ngono. Alah ro wangi kok ngopo nek ngelak banget ya malah cilaka mending arep ora wangi iso ngombe aku. Isine iki jos iki. Ayo no, ayo. Jahe. Nah, sini Devi. Kene sesa-esa tumandang nyambut gawe. Yo koncone gisi gembira. Alera-lera banyune setara. Anglian nempang layar. Ini nombenggo tetari wisata. Kayak kono. Penak-penak kok. Lho, wis. Ana praune Mas. Ngopo to iki? Lagi penak-penak kok. Alah mbengko iso diterusno neneh. Jamak kudu ganggu sedelo we. Udut-udut sik ngono ya, Mbak. Lah iya, anu tak nonton TV sik. Lembangno pakmu ki kaya ngono kuwi. Nonton TV. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Novia sehat terus. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pokoke bungah tanpa upama awake dhewe iso ketemu karo kanca-kanca utawi rencang-rencang ansor laras. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke sing penting paringi sehat bagas waras ya, Amin, no. amin. Iya, gak lama-laman. Ngapa ngene-ngene iki? Kumat apa Mbah jenenge? Kumat ta? Ceplita-cepliti. Ceplika-cepliki. Apa? Sepika cupiki. Nah, gede. Oh, kaya cah enom wae ora usah ta. Alah, ya ben kita romantis. Romantis karo mintes. Romintes basa. Ukarane kok ya aneh-aneh. Novia,
pripun kabare? Alhamdulillah sae. Sae sehat. Sehat Bagas waras. Usum apa no? Usum apa? Usum apa ya lah ora tetanduran ki genah. Oh, ora kudu nandur usum ki. Lah Lho, terus? saiki nandur ya ora mesti ngunduh. Lho saiki jarene jare apa-apa kudu nandur apa sing dipangan, mangan apa sing ditandur. Lah modar iki aku. Lah kowe mangan apa? Lah aku nandur kolom jono ki. Berarti kuwi. Ya yo nek nandur apa sing dipangan, Mangan apa sing ditandur. Mongko alasku sanggon tak tanduri kolom jono. Gek yo kabeh kalau jono kabeh. Iya, lha Yo. kok aku melu mangan kolom jono. Ya ora teges kayak digebyah-uyah ngono, tegese ya ana misale nandur lombok, nandur pari, nandur jagung, nandur Pari kon ngono mangan lho, Pak. Kacang. Lho, terus kan ana tetembungan sapa nandur bakale ngunduh. Biyen saiki ora mesti. Lah kepiye? Daerah kidul kuwi nandur kacang sing ngunduh kethek. Ora bae. Ora bae kepiye? Mulane aku wah iki nek ngene iki tak melu rombongan kethek wae aku. Dadi rasa nandur kan udah. Men iso melu ngunduh kacang. Iya, nandur. Dek iya. Nggih dalam Sehat ono? sehat kok wis bola-bali takon kok takon terus. Sehat karena selalu Wis minum. tak omongi sehat Karena selalu minum biomoringa. biomoringa. Nggih. Engko nek engko sehat- rene engko Kang Gareng rene, Mbak. Rene tenan. Mbah Baut aja bali sik, pokoke engko gara-gara kudu ketemu karo Kang Gareng. Wah, kuwi Kang Gareng Aku tralala. sih ora masalah. tenanan ora. Iya, ning ya iku. Apa? Kira-kira ki. Kira-kira apa Kira-kira ki aku ki sik kuat apa ora ngono lho. Kalau biasanya yo kuat ya kok. Nek masalah ngene wae. Mbah, Dalem. urusane karo Pak E. Ah, sing urusan wingi wis dadi dawa. Rumangsamu. Ya itu mbak sing kurangan 300 wingi kae. Anu wis dianggap Kayak dianggap lunas. Wis dianggap ngamal jariah. Mbak Pia aja ngaturke lagu apa? ya, sambung rapete nendi? Yo utang yo harus dibayar no. Iya. Apa no? Lagune Niku napa? enten panjenengan napa niki? Azang-azang, Mbak. Oh ayang-ayang. Duh, dawa-dawa. Wis ngawur. Lah, Ora ngono lagune. kepiye? Ah, gede tuh. Oh kudu nganggo. Iya. Apa kuwi tegese apa? Gede penjangkane, dawa jangkae. Oh, masa. Kuwi sing jenenge anu cita-cita setinggi langit. Nah. Ya bener wong urip iku kudu ndek cita-cita. Nggih, nggih, nggih. Lagune Ayang-ayang digarap ngagem gamelan. Wah, tuwa iso, Mbak. Tuwa iso. Elo. Monggo ayang-ayang katur. Monggo sareng-sareng kanca-kanca. Sarang. pas wong ayu kagalo ojo keselet tresnan panjene tresno kuwi kebapatuban. Senajan rabi sonopo bakal tak joko yen durung kabisa menikah.
musti kane dadi tresnaku siji rasa iki apa Dewa Tarewangi kuat Dewa iya ngalah iki Dewa tak pateni lah kok ora amit cepet bae Malang dusun kan musiknya nyelot pelan-pelan saya alon kayak kaset ya alon ngono iki garapan luar biasa anu saya rinde saya nah iki dadi musiknya iki diolah waduh lah rasanya kepiye iki lah ngolah iwak piye malah ngolah musik garapan tegese garapan garapan dadi nyelot menghilang cara nek nggon anu son ngono ekone nyelot hilang baut ngono sarintem sar nek eko ki mburi ekok baut sarintem sar yo ekok ki ndek sopan santun kok mosok tem saru sar matur nuwun Mbak Pian Ngapunten nggih Mbah Abot nggih. ora ketoke sabar debat hidupku karo kowe ra apa-apa no wis biasa yo muga-muga awakmu isih kuat no yo sing dijalukke ngejo bagas wae mangku kowe mucu wow mangku kuwi heeh lir apa sing lir ngene lho ketarik rono dadi lir ora sasuk masang-masang to lha ngopo masang-masang men di kono ki kan jaluk pangku romane kan ngene iki lho yo nek jenengan kuat ewo Nakala nggih saking Mas B sugeng dalu sedaya kemawon salam kagem Mbah Dasri kalian Mbah Panto ingkang nembe live sinambi bakar telo oh iya telo oh iya Mbah Panto bakar telo tembangipun si kucing matur sembah nuwun ya diaturke engko ki mau penjane Pak Timbul arep anu Mbah Baut dalem badhe nyumbang lagu oh nggih Pak Timbul perwakilan dari panitia oh ya penjane Pak Timbul moga-moga Pak Timbul nah kula aturi tindak wonten ing pepanggengan monggo Pak Timbul Kucing cari pawon renteneng salukun lewang marate kira tadi majeng mriki Pak Timbul Pak Timbul nggih amit sewu wilujeng dalu Pak Timbul menika wonten mandat perwakilan dari panitia kapurih Pak Timbul menika berkahi utawi nyawiji oh makaten monggo lagunipun menapa Oh nggih ngirin kula tak ngen riyen. oh nggih kula tenggur Matur kalih majalah ngaten matur nuwun. Ternyata Mas Yusuf tu loman. oh nggih Kalau semanten kan kula pesen loman
semanten tanpa bintang tamu. Nggih. Nah, kanyata niki wonten bintang tamu to. Oh. Nggih. Padahal panitia mboten menyediakan. Oh, ngoten. Modar iki. Nah, Mboten menyediakan. jelas. Modar iki. Nggih, nggih. Bu. Ketok kleru, Pak. Apa awake dhewe melu nggon garangan kono? Niki rembakane mboten ngangge bintang tamu. Rembakan. Aku le rembukan karo Pak Timbul ora nganggo kok nggih, Pak nggih. Pun gebacut. Nggih, karena pun gebacut, mengke kersane rencang panitia wonten kerdus kosong, Mas. Mubeng mengke. Agem nyangoni Mbak Baut. Pak, Salah masuk. aku wis nempel beras. Sesuk sing bayar nganggo apa? Ora apa-apa. Nang wae ora disediani ra apa-apa. Kene iki sisteme prasmanan kok jupuk dhewe kok. Kanggo geguji. Kok anggere ora kena Pak Timbul ki kok tenggelam iki. Timbul tenggelam. Sing telepon aku Buduko, Bu Kris. Sing telepon aku Buduko. Niku sanes panitia. Oh, Niku Duko niku sanes panitia. kok utuh Anu Pelindung. mangke bar iki kula dadekne panitia Buduko. ora iso. monggo. Ini ora jelas. Oh nggih. Saderengipun kalau nembang kalau ngaturaken agung matur nuwun dhateng Pak Dewan, Pak Agus Joko Krisanto ingkang kepareng rawuh wonten ing padukan Kranggan punika saestu bilih wontenipun kegiatan bersih dusun menika saestu 50% kabantu saipun Bapak Agus Joko Krisanto ngaturaken agung matur nuwun. Alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillah. Mugi pun Bapak Agus Joko Krisanto tetap amanah dados wakilipun warga masyarakat Paduan. Amin, amin. Nyuwun lelagone kados lelakone Mbah Baut. Napa, Pak? Senenge sesideman. Oh, nggih. Lah niki wau enten. Sisi deman menika lak delikan to. Ha nggih, niki lak senengane delikan. Ning jane mboten mergo perkara lelakone Mbah Baut. Lah, Ning lirike ngarep niku kan pas. nggih. Luweh becik Patenono. Pateno. Timbang dadi masalah. Nek menere uripku ki lho Kang Beles wing nganti kemeker. Jare semakin dianiaya semakin kaya. Oh iya. Yang penting terima. Nggih. Pak Timbul, Nggih. kita doakan semoga tidak Tenggelam. Alhamdulillah mugi kayak kata-kata Timbul tenggelam. Lah iya tidak lho. tenggelam. Nggih, Nggih, matur nuwun. tetep timbul pokoknya. Oh, nggih. Monggo. Pripun Mbak bawane? Diwarai. Wah mboten tedak-tedakan, Pak. Nih. Wiwitane. Nah, Wiwitane. anu niku deklamasi. Wiwitane monggo, Pak. Nggih. Wiwitane nek kurang pas ngun pamunten nggih. Nggih. Nek Nek mangke ora tukang nyanyi. Mboten napa-napa panitia, Nggih, menang panitia. bayar. Ora Mangkene mboten mboten apa co panitia. Panitia ora masalah. Ngene. Panitia. Ora kok ketokane ora pas ya digeser sithik dadi pas. Aja obah wae makane ben pas. Sandere sang peke. Panitia pas. Priya bagus. Matur nuwun Pak Timbul. Ujuk kowe. GR Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Pak Timbul amit sewu, nek panggungan menika milik umum dados jenengan mawi bawa, mawi ngersake gocekan kula mboten napa-napa ampun gocekan kabel ngeten nggih. Mosok gocekan kabel? Nah, kula kan sing ditimbali kebangetan ya. panitia, ditimbali panitia, dadi gocekan kula mboten napa-napa. Bintang tamu geblasok kok ora gelem gojahi panitia. Iku sapa ora tanggung jawab. Mboten usah ditanggung, sing penting dijawab mawon. Jawab mawon nggih. Ngerti, Pak? Wong Jawa ki sing penting jawab. Nah, ya sing penting jawab. Iki mulai gur kari nggawa jawab. Nah, manu manggondelan bojo kula 8%. Nggo. Apa kok 8%? Dum-duman bareng. Terus kayung-yung Selendang kuning kang saking
Panitia. Oke. Panitia arep Pak, kok kula dadi ngegel ngeten. Panitia. Swara kurang permono Ning wasis angung angungrum marang bendara. Mbok kowe iki melu ning kene kok mbok nira bayare dadi meneng to. Ya ora dijak. Yo ge saiki takon. Terus ge yo. Rumangsaku wis galo wis mubeng tim panitia sono mubeng gawa kerdus kosong ngunyangon. Jan ngenes nasibku iki. Lho nek bejawake luwih entuk akeh makane kok ora dilaporke panitia langsung di Oh, lah iki lah syukur nek iki pumpung do nonton wayang kene beto kerdus mlebu ngomah-ngomah niku dadi kok saya entuk akeh makane cemal nyolong kowe. Wah. Ayo Mbah, terus ya Mbah. Tekan Semanung. Sang Jahayu. Swara kurang permono Ning wasis angungro. Iku iki nantang. Wah, nembang kok malah nantang. Lho kan aku inget nadane lho. Paling ora ya angungrum marang bendara. Iya Sulastyo. Pijer Angin cangi. ngincang-ngincang. Berarti dicencang. Asline tak klerok kene nek Panitia. Kok dicincang itu niki Pak? Cangi. Ning panitia ora masalah. Dadi masalah kok. Sesuk Lho dadi iku bener ke ora ngono. Sesuk dadi panitia. Pijer ngincangake. Monggo sareng-sareng ngene. Terus tresno sesideman. Matur nuwun saderengipun lagon sesideman menika. Ngoten mawon nggih saking kula Luar biasa Pak Ibu. kula pasrahaken kali bintang tamu geblaso. Oh nggih. Derek paling kali Mas Yusuf mangke Iya, Pak Timbul. ringgitanipun bubar jam 7 enten mriki. Wah, nggih. Boten napa-napa Pak. Nggih, mboten napa-napa nggih. Kalih dinten boten masalah wonten Nggih. omah nggih kebak masalah. Kowe nek ning Keranggan iku kudune bubar bar subuh. Nggih. Mbok menawi ngaten mawon Nggih, kula Pak Timbul. pun kalau aturaken Mbah Baut. Oh nggih. Pak Timbul sehat selalu. Kalepatipun nyuwun ngapunten. Matur nuwun Pak Timbul, nggih. Kula anggenipun ngladosi mbok bilih keladu atur kurang duduga nyuwun agung ing samudra Sami-sami. pangasami. Pokoke ampun sunjuk kendel dados panitia tetep Tresno sesideman. Ayo Mbak Yanti. Lho Mbak Yanti lah pakar Di pinangane Mbak ngadep. Ayo bareng-bareng ya Mbak, kene no. sing iso menjiwai. Heeh. Sesideman ki kene sing iso menjiwai. Luwe becik patenono ngono pres. Lah iya. Pol lagon ki kudu iso menjiwai. Monggo sareng-sareng Mbak. Kula dereng saged niku. Yo lah Pak Timbul marake. Pak Timbul. Gara-gara Pak Timbul aku timeh tenggelam iki mau. Nganti ana wong bawa keri dhewe iki kari bekos. Nah, katoke iki kabutan apa to? Ora iki kan gara-gara Pak Timbul nganti arep tenggelam iki kathok iki. Ayo Mbak Yanti monggo minangkani pamundutan sesideman. Di irama seger Mas. Monggo.
Budono Marai Kula lewat kincange manehku aku isin mampu ladeni Monggo sareng-sareng. Jiwa kehormatan mampu Pak Jan marai ora ngantuk ya Pakmu. ora arep konangan wong sesideman kok ramene kaya ngene iki. Ya jeneng sesideman iku kudune ndelik kok gemerah kaya Lah iki kan sareng-sareng. Iki kan gur lagu. ora enek ngono sesideman kok jamaah. Lagu lho Pak iki lagu. Iya. Urip ana kutha gedhe witan tukoke sareng-sareng. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Dika. Semangat. Itik-itik alor itik-itik itu. Monggo sareng-sareng. Wangi sambutono marang kula warga aku isin mampu Gongke. Monggo sareng-sareng, monggo Mak. Ji ro lu urip ana kutha Sesi Demak. Acara ini ki anggere nek Yanti tetep dadi. Gayeng. Pakar. Pakar apa? Lagu Sesi Demak. Oh ya nek ngono ya, apa Iya. ciri khas dhewe dhewe. Iya. Lah ampun arep ciri ndek kas. Bangane sempurna blas ra ndek apa-apa. Maksud iki Blas ciri ndek kas.
Pripun? Ya, monggo. Yu cange Wis setengah siji, Mah. Oh nggih. oh nggih Ya ben rata. Iya. Lakone ya ben kecandak. nggih Napa, Pak Timbul? Anu Pak Timbul. Oh nggih. Oh ya. Tasih wonten. Dipeloke barang. Panitia. Panitia. Jodoh wani badal dawuh panitia. panitia tasih setunggal malih Kok anggepe. Timbul ngersaken lagon menapa? Lintangan Semara. Oh, Lintang Asmara, Pak. Oh nggih, yo. Lintangan Semara. Siang Pantoro Mbah Ratri. Baut. Anu penanggalan, Mbah, penanggalan. Siang Pantoro Ratri. Siang Pantoro. Sepinten cobi Mas? Sepinten Mas? Monem ji. Siang Pan. siang pan Nah, bener. pantomim Siang Pan. siang pantoro ratri mohon eling manis sing ati prasetyaku iso anduweni marang sang Hyang Sulasmi Rasa kangen hang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji semoyo mati semoyo mati siang pantoro ratri manis sing ati prasetyaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi rasa kangen hang liputi bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sapoyo bukti sapoyo bakti Upimo lumonempe karo saluk wong bagus santep narasa timu tresnaku tulus ning kalbu rasa banyu ora bakal senengan nyoba ucap saparaga yen tresna ra bisa yen wis tresno ora bisa sampun nggih Pak panitia panitia sampun Bu Bilih setunggalaken mbok bilih anggen kula caos panglipur Panglipur. keladu atur kurang duduga nyuwun agung ing samudra lagune pangaksani pas rampet Bu Bilih anggenipun ngubungaken kerdus nggih sampun rampet sampun Wah, Mas Dalang nggih Mbak Niken Mbah Baut. sampun kawula aturaken sedaya Ya.
wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Sami-sami, Mbak. Benjang pinanggih malih sanes wedal, mugi sedaya pinanggih sehat sowang-sowang ngodinunga. Amin ya rabbal alamin. Amin Allahumma amin. Ndereke sugeng kundur Mbah Baun Mbak Niken ngatos-atos. Ya. Matur nuwun monggo pun lajengaken. Ayo nduk teruske lakone. Ya. Ben adil ya mak ben rata. Kirim pate kasih nggo punden dalang. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sanus wantra Al-Fatihah. Amin ya tadirake ya. Muntur rekyana mate unanging prawadya bala samya saweka umyong swaraning bendhe periku para kurnangha bawan poksor tambur yang suling pepanden talutak pandera mewah kakondo mawarna warna pindha jalan diyan asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneh ngarek magala hanyala gandera ana bekaraku milar kusuma tali tet mulat cancot acincing pangrehing turangga kutawan kasamaran kabeh kena kapur